Dua jari. Berbocil, gabungkan lagi jadi. Wah, ternyata. Wah, aku sih ndok kolangku sama wabung. Mendeli wak nganu kok kapan sampe ajiin nah. Apa? Ya wak, kok iku pendeli re malah re. Jadi jair iki. Heeh. Kereng kudu karo nape manak uto. Ya iso ae. Nanti cilik mosok manak ah. Alah, ora peduli itu. Basa telu nyarinan. Mendeli ku wis. Tak ngerti kok ajik sing mendeli cah. Kereng ya. Lanange lah kereng kok. Oh, yes. Strike lagi, strike. Ikan bening. Dua jari. Wah, kaya wis. Sut mangga. Tak tinggal nolak malah. Ceritaan orang niku mantep. Bon. Oh, strike lagi. Tiga jari. Dagu merah. Ya tak. Saya minggir lah kok. Sponsor. Lantai lagi mandi. Badut. Dua lah, bocil mulut ya. Wah, satu akal. Tiga jari. Wong tuh kono glepung sing akeh iki.